Alon seganten ing pungkasan dinten menika damel kadang pamisaya mino seganten pesisir Karangwuni Kulon Progo mboten saged nawung rejeki ing tengahing seganten. Kados mekaten menika kawontenan pesisir Karangwuni Kulon Progo. Ketingal sepen jalaran sedaya prau jungkungipun sami dipun sendhekaken lan babar blas mboten wonten kridha nawung rejeki nyeganten. Sampun pitung dinten menika, ombya ing seganten ing pesisir Karangwuni inggil sanget. Kepara kala wingi miturut Bambang, toya seganten saking pesisir tumuju darat ugi inggil lan damel abrasi ing gesik. Kawontenan ingkang mekaten menika temtunipun ugi mangaribawani sanget menggaing pedamelanipun para kadang pamisaya mino seganten. Menawi adat sabenipun sami nyeganten wiwit jam sekawan enjing, nanging dumugi wekdal sakmenika sami sumene boten saged pados ulam. Boten namung prau ingkang sami mangkrak, abrasi pesisir ingkang ketingal lebet sarta uwuh organik ingkang dumados saking carang kajeng ugi kathah sumebar ing sapanjanging pesisir. Bambang ingkang sampun dasanan taun dados pamisaya ing pesisir Karangwuni nandhesaken menawi cuaca sae lan ombyak sampun boten ageng, wiwit Senin ngajeng para kadang pamisaya mino sami nyeganten malih. Para kadang pamisaya mino ugi boten saged tumindak menapa-menapa gayut kalian inggilipun ombyak, kajawi namung ngugemi imbauan saking pihak ingkang kawugan ingkang ngawisi nyeganten nalika dumados alun seganten inggil.